wonten ing sangkar pangriyasan tumuju wonten ing papan pagelaran agung kapireng jumlegur pecut Kyai Samandiman kang dipunasta dening Risang Bapa Waraga lho ko putra hei yuk oh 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 yo oh oh yo ay la tala oh oh hey oh oh yo dos boy oh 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 bentayangan yen awan radoyan mangan mongklisi yen dalura bisa turu among tansah amikirake sliramu wis suwe bisa bareng saiki ketemu elok wong ayu nyedak aku timen mari kangen waton siramu sumanding sengkutku meregut kang ayahi karya pinangka atur pagelaran kawula datan kendang kula amamita Prelestari warga Lakawa putra arit warga Lakawa putra katon galih sinandra saking mandra sela gerniti sela kamaran watu gerniti kamaran sumuna cahyaning pating gumebyar kadya lintang Bima Sekti Lakawa putra slow la tala heya heya yo dos yo dos yo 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 la tala Lakawa putra Ledang ledang lir
barang sudah lo angore mau binaca jamang gelap wilis natya ampun mani pagelaran puniki seni jaran kepang Andre ayam atine Lagawa putra kuwi jaranane Selalan jukite saya anong semake Warokolo Ko Putra Hiya Oi Menyang saking sasana busana lumampah wonten ing papan pagelaran agung Amin candraning dening Purwadan putra ingkang rasuk busana kaprajuritan katingal bangkus rupane terdas terampil terengginas Sinandra yen cemorat kabya Raden Mas bagus Permadi Jos lihat kalah wah Jos Jos pas wah mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung eling tembe burine nadyan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo pantuladan anak putune kang nerusake bebasan wewengaren kudu eling Warokolo Ko Putra ayo le sikat senterewe matane piye matane kaya maling pas iya latala Jos yo Jos
Lacana. Hera. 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 La Warogolo Go Putra Go Putra Enjing bidal gumuruh saking Astina Nagri Kung ingkang Balakuswa wabra busananira Lir Surya Wadalira saking Jalaniti arsa madangi jagat duk mungu paning sak pucaking ukir merbabak bang sumirat kono cahyaning surya nampak mega lan gunung Bolaweng wasana para tamtama waraga Legawa putra lumaksana manggita ing baris payak siap siaga
Legawa Putra. Kerajakan Banyuwangi Reno wangi setau sepi lanang wadon nganekake ilangake susah hati longkoreng pasir-pasiran Pasir-pasiran sempur-sempur kerecaman nenano lale lalu mano saliweran lanang wadon uber-uberan gede tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerak bisi-bisi samayanan patri janji urip biara sira-siran abekandan gandeng asli Banyuwangian nang pinggiran pinggir pesisir grojokan bisik-bisik semayanan matri janji urip bareng sir-siran abekandangan gandeng asli Banyuwangian Legawa Putra. Jedret dan ayah tubuh Sinokarata pinangka prajurit Pandarangin prajurit Prabu Klana Semandana ingkang dipun kautus dening Prabu Klana Semandana tumuju wonten kraton Kediri. Iki saperlu bandhang lamar putri Kediri kang jejuluk kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Pinangka panjang keping srana Patembaya Praja Kediri. Legawa Putra. Yuk.
Dereng tangwang ini perlu mampah prajurit Bandarangin, prajurit Prabu Klono Sewangdono. Ana satengah Gunung Kendeng kapigal dening Sang Pangwasa Gunung Kendeng. Sang Prabu Jalang Srenggi. Para bano prabonira Sang Prabu Jalang Srenggi. Prabu Jalang Srenggi kang sami ngreksa panjaluk ambegal. Ambegal tundhae prajurit Bandarangin, prajurit Prabu Klono Sewangdono. Ingkang sami ngreksa Prabu Klono Sewangdono Suci
Sing manggon jero ati iki mong sliramu sing ora bisa tak ganti bargeni tresno iki isih gondeli sing manggon jero dodo iki mong sliramu sing ora bisa tak lali sanadyan wis tak coba ngilangke ning ati lilo aku ora lilo nanging iki sing kudu tak tampa separo ragaku isih manggon sliramu jujur ning atiku abot rasane kelangan tresnomu separo ragaku isih ana tresnomu jujur ning atiku isih ra lila ninggalke tresnomu sing manggon jero ati iki wong sliramu sing ora bisa tak ganti maragane tresno iki isih gondeli sing manggon jero dodo iki wong sliramu sing ora bisa tak lali senajan wis tak coba ngilangke ning ati lilo aku ora lilo nanging iki sing kudu tak sangga separo ragaku isih manggon sliramu jujur ning atiku abot rasane kelangan tresnomu separo ragaku isih ana tresnomu jujur ning atiku isih ra lila ninggalke sliramu sing manggon jero ati iki mong sliramu sing ora bisa tak ganti maragane tresno iki isih gondeli sing manggon jero dodo iki mong sliramu sing ora bisa tak lali senajan wis tak coba ngilangke ning ati lilo aku ora lilo nanging iki sing kudu tak sangga separo ragaku isih manggon sliramu jujur ning atiku abot rasane kelangan tresnomu separo ragaku isih ana tresnomu jujur ning atiku isih ra lila ninggalke sliramu
Iya. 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 Lah. Lah. Wah. Go, putra. Ya, ya, ya. Oh, oh, oh. Pas. Latala. AJM Audio. Matur sepanuwun. Iya. Iya. Legowo putra. Ya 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 ya. Iya. Oh oh. Kocap kacarita duk nalika jaman semono. Ana perang nggih raja sewu negara salah sajining Prabu Klana Sewandana pinangka praja saking tlatah Ponorogo. Iya. Oh, oh. Iya. Hei. Oh. Oh, ah. Yeah. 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 Oh, oh. Oh, oh.
Prabu Klana Sewa ndelok kang gadah patih ya sinebut Patih Bocah Kanong ya Patih Pujang Kawanom. Iya. Putra Patih Pujang Kawanom ya Patih Bocah Kanong dipun kautus dening Prabu Klana Sewandana Bedungkan tumuju wonten Karaton Kediri Ngasta Serat Pahlaparan Kediri Ngasta prajurit Nakuda ingkang Cacai Santos Petang Bulan Pedang Asta Serat Pahlaparan Abeta Prajurit Nakuda tumuju wonten Karaton Kediri Desa Perlu badhe nglapar putri Kediri kang jejulung Kusumpaning Ayu Dewi Sangga Langit iya Pinangka panjanging srana Patembaya Praja Kediri Langgawa Putra Putra Bro Gasai Yoki
Lekhawa Putra Boys Bro Yok iya Lekhawa Putra Boys Bro panggah sae Joki yok oh iya nanging dereng dangu anggene perlu mampah tumuju wonten ing Kadipaten Kediri ana kekairan kang ibah-ibah samirana nyasa kekayonan lan gegodhongan gelap lan ana kang madhangi kabegal dening Wadyabala saking Lodaya ayo le Lekhawa Putra iya
Lekha Putra. Boys, bro. Tambah sae. Yo. Ayo. Yo. Iya. Oh, Beri tepuk tangan yang meriah. Lekha Putra. Beri tepuk tangan yang meriah. Lekha Putra. Ayo le.
Alah, alah. Iya. Ilah. Terus. Iya. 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 Oh. Terus no. Lah, madeg nyapa? Terus no. Sik oleh sak hubungan kurang songo. Piye, Mbah? Mi. Lah kuwi mi. Aduh. Asli. Matamu aku mbok surung-surung lho. Loh, aku iki persiapan. Lah wediku kok ceblok ngono lho. Diwe contone mau piye? Kancamu satune penak-penak kowe malah kok ngono. Kancamu palese rene gateng-gateng kok malah kok kethek iki. Contoh kurang jelas emang jelas ya. Satonya. Aku omong-omongan mbek Mas kok. Karo aku. Ora mbok sawang contohnya neh ya. Ya enak ya. Ya, ya. Contoh. Fokus. Wes. Lah cacileke jawel-jawel sikil mas. Lho ngene wong salto ora didelok malah ngomong cah cilik iki. Kowe iki jaremu njaluk contoh tapi ora mak sawang iki piye? Lah, lek trimo satu ngene lah. Yo, ngono iki. Iso. Yo. Iso. Contone Buktikan. Iso. gak. Contone ora. Iso kok. Kuwi kan. Ngono kuwi to? Yo dak. Ngono ya. Tanggapan renek BPJS ndrasi tutuki mik. Wis to ndang lah aku wis salto. Wis to jang jajal sik. Ayo, Dang. Iya. Ha. Iso. Ayo. Amin. Ndang to. Ya mangan diam kok yo. Dadane. Kinggo ya, lek iso disawer langsung karo masyarakat di gimeng. Hei. Diambung Pak Limas. Lek kowe ngantuk disawer kowe engko. Lek ora iso ditali botol malah ana. Hei, tak. Lah kowe pes satu penentang gendut lagi. Ayo. Masak lamu. Lah matane ra diwai sik, Dak. Nonyor. Hei, Nonyor. hoi, lek. Gak apa-apa ki mau. Panggunge maksudnya. Hei, kosek. Kosek. Gurung satu kok yo. Gurung satu. Ora ngopo Kosek kowe. Gurung satu kok yo. Katoke suwek iki lho. Kowe ki piro? Hei. Hei, aku iya lho iki. Oh,
Pas 15.000 cah telu 5.000 Gak iso. Mati ji. Gua 100 sik baru lah duit enak. Ora iso. Kowe kese nampane Dika kok. Ndak toh. Aku ra melu nampane aku mau Loh, 1 dhisik napane? Bagaimana kamu? Hei! Wek! Oh, ketek sitok ya, angel ram. Ku tak kowobrok. Adam. Ndang iki. Ndang toh. Ada kok kene iki ya dhewe. Ndang. Adam. Ndang. Wis ngono ae jajali salto tenan ora? Yo. Ho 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 ho. Duluan. Oke. Terus Rene. Nah. Bismillah. Ayo sauton sauton. Bukan Kak, tahu. Leku, Putro. Dijugo. Kasih tepuk tangan yang meriah. Manut kancamu kene. Kancamu no yo rono. Balik nih. Langsung. Kenapa? Kancamu rono melu rono rene ngono lho. Weh, kandakne makku weh. Ora apa-apa padha adohe iku mae. Oh, Aku duwe mak kene. sapa? Satumu tutuk resik. Iku lho, Bang. Di. Oh, Di. iku lho. Jaluk sangu dang. Mak lho, Mak. Sangu. Aku diakali, Mak. Sangu. Aku bakal salto. Dan Pak Mundi kandakno ndi. Mak, aku konjuk sangu. Sangu. Kuwi dompete sepak lho. Mak, Moro gak duwe kowe engko. Sangu. iku lho. Salto 3 kali kayak 20.000. Oke. Kena gawe pijet. Piye lek. Oke, salto 3 kali dikasih 20.000. Dang, loh. Ada sangu, ada uang, wis ngono ae. Salto sik. Oke. Wangen. Kala. Loh. Loh. Yo kono lek. Wis aton sekno. Dang, salto sik. Gowone sik, ben digo tata sik. Gowon sik. Satu sik. Pak De, salam sik Pak De. Satu sik diting wae ben digo Hah, tata di sik. taman Dika. Dan Loh, tarik. Dan salto sik. Dan toh. Ayo toh. Dikasih tepuk tangan yang meriah buat Leku, Putro. Oh, ping piro? Kurang. Ping piro? Lagi pindu. Pak De ping piro? Pak De njaluke ping 3 to? Munine Ping 3, kowe emang ping 4 kakek. Lek, tambahi lek. Ping 3, ping 4 gak mau oleh. dhewe ping 3 kowe pang 4 kakean. Baleni kok dilongi sitok. Ora kakean. Ya dilongi sitok njaluk ping 3. Dilongi sitok. Dilongi sitok. Dilongi. Bareng murah. Kon telu. Dalah. Dalah. Jaluk ping 3. Loh. Dilongi sitok. Jaluke ping 3, kowe ping 4. Lah ilang. Di Rek, sik, satu ping piro kuwi, sik. Kowe Satu ping piro? Aja HP-ne. Lumayan. Pempes ada. Loh, Tak tekoki. Salto piro? Saisoe. Tarik, Mas. saksone. Cuangkem lho. Dah. Jauh. Saisone. Oke, ACC. Rene. Rene. Rene, lho. Satu.
wis dasku ngelu, aku wis iso kok. Saiki ketorno. Satu mari saiki sambutan. Digawe wong di sekolilo ya. Ganti sekolilo. Ojo dutal. Kowe kuwi mik gitu gedang goreng. Kok so dutal? Mik-miknya mini. Pikirku lollipop iki. Wae Brian nek kok Brian sapa jenenge? Alah, bintang kleru. Bintang nek ngene. Ngene. Ndak, aja mbuntal neh malah dulu bintang. Ndak toh. Sambutan. Loh. Wabarakatuh. Bro. Sopan neram poso. Delogok. Asli emang asli. Lah, kene bek ngomong mikir tambah rono. Tambah rono. Yo, salam sik. Lah. Assalamualaikum Kuwi bendur si Caca. Salam sih. warahmatullahi wabarakatuh. Alah, kayak wong luwe ngono. Cocotku judir soalnya. Salam. Nek salam ora sopan blas. Salam apa nek tak kukur-kukur ngene. Oh iya. Ngene lho. Alah, nyerimpet bareng. Lho rungokno, kene. Kuping blok. Kuping tuh mata. Rungokno. Assalamualaikum. Lho, bonteni to. Lah dirungokno enak-enak kok. Kleru. Assalamualaikum warahmatullahi. Ngono sih. Urung. Oh. Dibarne urung tak sogrok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah niku wau menika Wa inna ilaihi. ilahi kakekmu ah. Lho nek nggon aku biasane bacote ngono nek masjid. Oh. Niki wau salame keluwen. Lho, Pak Kiai kok. Kiai apa? Pak Kiai Haji. Salam sing tenanan. Gila. Untung Don. Wis nyontoni. Gitu siapa? Gitu aku. Ndang Ji. Kupenge rungokno. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Krungu ora? Kupingmu aja edak-edak. Lah, Jebol kupingku. genten anjak iki. Genten iki. Nanti Wong-wong is Mang apa? salam. Oh, salam. Drungone tenanan. Tenanan lagi. Iya. Rasa bojo omongan aku. Iya, kowe ki aja ngejak omong iki. Si nek tak salami sing Kose to aja omong ae. Loh, dinteni kok. Sopo sing salami? Kowe lho. Oh, aku. Yang megang mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, nyauri Akeh sing nyauri. Jajak, aku taruh triku. Cek mike sik, macem rono. Rono. Rodok indek, do indek. Rodok indek sik. Lho, neh, ndek neh. Neh. Melaku, karo melaku. Salam. Nah. Karo salam no. Atus ngene iki. Yo tanah. Dijongakne acarane iki mang opo, Mas? Ngawur masa sekarat kene iki. Kancaku. Masyarakat masa sekarang. Ditungakne acarane iki ngopo? Kayak Acarane ngono. rabi. Iki mau Wong- acarane rabi. Rapi. Yo, tungakne ge mantene. Sopo jenenge? Aduh iki. Sapa jenenge, Bu? Ono sing Rita, ono sing Hei. Risma, Hei. ono sing jenenge lho, musliman. muslimat pimpinan anak ranting. Ngono mbok terus nih. Ndak to. Nyanyi nyawer buka-buka nyanyi. Teko iki mengkajate apa? Niki wau rabine sinten? Vita kalian? Wawan.
Lah toh dinteni. Rabi lo kono nangis to. Lah yo, ndan to aja nangis. Terharu aku. Mugi-mugi Mas Manten kalian Mbak Manten Jenenge Pali. Loh, jenenge kok Pali? Jenenge sapa? Vivi. Vita, Mbak Vita kalian Mas Wawan dadiyo nganten sing sakinah mawaddah. Amin. Warohmah. Amin. Dong aku loro tok ya. Loh, enten terus ndang apa nih? Pesenku siji Mas ya ndang ditengi. Loh, koge urung. Lah alah ya menawa kebengi langsung. Loh. Hangkitmu wong-wong nukang iki ngrusit glonteng-glonteng kono Ora apa-apa. Ora apa-apa bendang dadi Mas ya. Duh. Beku Aku ndengi. nyapa? Ndengi dong Mas Wawan. Mas, piye carane duwe anak oke ngono? Gawe ya. Piye? Gaene piye? Diselok Mas. Loh, Sak jam. bahaya lho kok. Sak jam anggitmu kok diesel apa piye iki? Kuwi asli. Engko anak sak losin, diternak anake. Babalan yang anak sak lusin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah liyane keluwen. Nah, iki wis tenanan ki nek salam ki wis tenanan. Dongane ki ya wis. Iki jenenge sapa ki, Mang? Mbak Vita. Mbak Vita kalian Mas Awan Mas mugi-mugi Wawan. dados pengantin ingkang sakinah mawaddah lan warohmah to. Warohmah. Mugi-mugi ya wis ngono kae to maksudku. Ya wis kae ya ngono kae. Ngono maksudnya. Heeh. Iya. Lah iki krepek gedang godhot telo. Wis ya saiki. Hei Dik. Salto saiki saiki. Salto neh lho wong-wong wedhot-wedhot Jawa keli kabeh lho. Ayo Tang, salto neh. Lekhawa putra Petobah. Oh, dur-duran dhewe.
Oh. Sikat Mbah, sikat Mbah, sikat Mbah. Ho, ho. Wes, go medun. Bidanti. Ya. Sabar, Mbak, sabar. Contohnya sitok ae. Kuping kon melek. Ayo Mbah, contohnya sitok sik ae. Kok nyapa to, Mbah? Nesu dhewe. Ayo. Roll. Iya. Wis tak gantol malah nyapo. Padha wae, Mbah, padha wae, Mbak. Piye? Ganden nyoh, di mang gandene? Nah. Wis sik rong melok, Mbah. Saya nyontoni iki lho gandenan. Contoh telu. Ya. Oh. La tala. La. Loh. Mbah Beng nyapa to jare? Ngrusak contoh malahan. Piye? Ngono ae. Wis bebone dhewe ae. Ayo, Mbah, munggah stok. Dak, munggah stok. Ya. Bapane dhewe. Sing munggah sapa ke bapane? Ayo. Sing munggah Badek. Ayo Badek. Ben bapane dhewe ae. Tiga contoh. Ayo. Legowo Putra. Iya.
iya. Persiapan atraksi menara saking keluarga besar Legowo Putra. Den Prayitno sing ati-ati kira bocah bagus. Alon-alon sing penting kelakon grepet-grepet watone slamet yo ger. Persiapan menara Legowo Putra. Beri tepuk tangan yang meriah buat Legowo Putra.